Oke wes, welcome back to my YouTube channel Queen Sainem, ratunya Iclik dari Jawa Timur, guys. Nah, pembahasan bengi iki ku sing paling gede, sing paling montok ya. Sing paling montok, sing indah-indah, sing suweger-seger. Cewek montok. Ya, toket gede. Iku disukai para lelaki, guys. Disukai para lelaki. Sakjane cowok iku suweneng sing gede montok apa sing normal apa sing apa ya. Tapi cowok kenapa lek ndelok si cewek iki mang sing montok susune gede iku sing selalu wah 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 dan wah. Apa lek ndelok seketika cewek iku susune gede langsung waceng, langsung ngececeng ngececeng. Iku sing dadi pertanyaanku. Enek juga nek kaya aku iki, kaya aku cewek sing piye yo, ndelok cowok iku lek gak tak sentuh itu aku nggak ngaceng. Kalau aku nggak disentuh itu aku nggak nafsu. Tapi yo orang itu beda-beda. Kadang enek mat yo apa yo memang beda-beda sih. Tapi kebanyakan cowok itu yang gimana gitu loh. Tapi kadang itu ada yang terobsesi yo, terobsesi dengan orang itu hanya melihat, hanya mendengar. Iku wis terobsesi gitu loh. Kok bisa ya? Ya namanya dunia ini karakternya berbeda-beda. Yang aku pertanyakan di sini iki cowok iku cenderung seneng nggak kalau yang susunya gede apa malah gila gitu loh, ngokop ngemike iki gila. Kan nek cewek iku biasanya lek di mii ya, di emi apa nek putinge tinggi di kenyit-kenyit ngono, biasanya putinge iku selalu ndang ngaceng, ndang ngececer, ndang piye ya. Gairahe iki, birahine iki ndang meronta-ronta ngono. Tapi pertanyaanku ku cowok iku lek sing tokete saiki kan marak ya, marak cewek susune ditambahi silikonan sing gedhe ngono kae. Ngono kuwi sing duwe pacar tolong dong sharing ke Sainem. Nggak mungkin ribuan orang yang nonton Sainem nggak enek sing pacare susune silikonan sing digedhekne, apa neh sing susune sama mbak-mbak sing 47 ngono kae. Ngerti kan sing mbak-mbak sing 47 ki sing kaya apa, sing cewek jadi-jadian kayak gitu. Coba dong sharing karo Sainem, lek isin oleh DM DM lah, tapi untuk sharing, ojo nggih kenalan. Nek kenalan aku takut yo. Lek tinggi kenalan aku takut, lek aku mau uber ngono ki takut, tapi lek tinggi sharing pengalaman iclik, pengalaman toket gede, tobrut gede iku piye, fantasimu opo? Iki lho Nem, aku duwe fantasi ngene, asik. Kowe pernah nggak? Pokoknya sharing gitu loh. Ojo saling piye yo. Nem, aku pengen kentu karo kowe, Nem, aku pengen ngemik karo kowe, aku pengen jajal kowe, iku jelas nggak tak respon. Nek sing pengen kenalan atau pengen babi bubi bebo atau sing pengen ini mak arep ngiclik Nem, ngarep ngicip awakmu, aku iki duduk baju, duduk makanan sing harus diicip-icip terus dibuak kayak sampah. Terkecuali lah aku adol lubang buaya ya. Lek aku adol bolongan oleh lah kowe tuku terus icip kayak gitu. Di sini kan sharing nafsu birahi tentang seks kayak gitu, seks wek sampean. Seksual iku sing kaya apa? Kaya Dokter Boyke iku lho, kan selalu sharing-sharing kemana-mana kayak gitu. Cobalah koyok cewek maupun cowok iku boleh kok sharing, terus DM IG, tapi kan yo ojo lek mengarai penipuan ngene jelas apa perkenalan atau mek pengen icip-icip bauke Sainem jelas nggak tak respon. Nek sharing iku nulis kata-kata sing dawa kayak gitu, ntar tak respon. Tapi lek mek kenalan Nem, aku iki Nem iki ku jelas gak tak respon bolo, karena buang waktu nggak enek gunane. Aku duduk barang makanan sing diicip-icip, terus aku yang nggak minat diicip-icip ya. Terus sharing itu penting dalam hidup dan menambahkan gairah, libido, pengalaman. Ya siapa ngerti dengan pengalamanmu gitu. Oke lah.